Aku duitnya iki meh ning luar negeri. Kae sawah 2 hektar kae. Tak weke kowe, ame mbok garap luweh. Ame mbok dol yo kono. Sertifikate engko tak terkene mbekmu. Tenane. Iya. Mesti iki ngimpi ya ta? Ora. Ngimpi ta? Alah ngimpi. Ora, Tek. Artangi aku biar. Jangan toh, ngimpi toh. Bergedes kok. Yening tawangon lin. Siji loro, telu papat, sikil gedruk. Lek, nyeledit aku, meng goreng ndok ki. Arep tuku ndok. Tuku gas. Lho kowe iki arep goreng ndok, apa arep goreng gas sing bener. Ah, sembong, malas wae kene. Kapan-kapan tak balik ke? Nah, trembelane kapan-kapan. Kowe iki jare dodolan ronde. Lah kok jeleh duit? Bangkrut. Papayu, Lek. Nyerah aku. Nah, trembes. Tak omong ya. Contoh kae Bu Weni kae. Bu Eni. Nah, kae usahane gulung tikar, tapi tetap berusaha dan bahagia. Kok iso? Ngono siji loro. Bu Eni ki rak ya dodolan kloso. Dadine dulung tikar. Petuk. Udah kene nyileh. Nyileh. Tapi ya, Biasa. tambah gula sidik, kesel pahit terus. Lali, dijal jile pedet. Bisa dikeplak aku. Cek ya, mulus betengnya. Loh, wes hati lo. Dari kono sik wis tekan teras iki. Ngapa dat lemes ki? Kau wong ra tau dinggo. Lemes, buyar. Etok, Wes biasa petok ndak buyer. rekane melu senam, malah itu door press. Dipan, biar duwe siji wae lho. Tak obong, gek sesuk arep diterke meneh. Ayo seneng kok malah lemes. Marai kelingan zaman biyen pas lagi sugih. Mangnya tau sugih. Dalam waktu semalam entek kabeh sawah, mobil, Honda 5, omah gedung magrong-magrong habis. Oh, tanggo main judi ya. Gara-gara glundung saka Dipan. Pekok. Pak Babe ketok lewat durung? Kuwi pesen kopi rong dombe. Lah tinggal ning ndi? Mau jare wetenge mules, wis tekan teras, tak nengke wae, Bang Ne maut nang kene. Wah, untung durung sida pesen. Balik sik. Weh, bayar saya wis mbok cucuk kok. Baru nggon Pak Babe. Durung dibayar. Kene, oh, petok. Kok ngopo ya oyan kae? Kek muteng. Sik ya. Piye nek leren sik ya. Ya. Aduh. Ya wis. Oh, tidak. Lah bikin sik. Kopi ya. Ya ada nguyak pedet. Wah. Bel gedes dan konslet petok. Di bayar? Apa? Kopi. Sik to, digenahke. Kopi sing tuku sapa? Pak Babe. Pak Babe sing tuku kok aku sik kon bayar. Tak omong ya, ada pepatah mengatakan, besarkan hatimu 73 kali lebih besar daripada masalahmu. Ngono, ngurus kopi kok kaya ngurus MBG. Ya wes ben Pak Babe wes yang bayar. Di. Pedet, berarti udah pedet kok. Di kene. Wah, petok. Teman-teman, Ayo, Mak.